Ki pelet enggektel sak menika awis saben kawandosa kilogramipun sampun langkung saking 300.000 rupiah. Regi pakan engkang awis wau temtunipun badhe mangaribawani tumrap asiling usaha budidaya ulam. Nguningani kawontenan ingkang mekaten menika, Suharno saweneh warga saking Kembang arum Turis leman, ing salebeting budidaya ulam nilah kajawi pakanipun ginaken pelet pabrian, ugi dipun tambah mawi maneka werni ron, kadusthron, kates, lan ron lumbu. Lumantar cara menika, piyambakipun saged ngirit pakan pelet. saklebeting bud toya ulam nila menika, suharno boten ginakaen kincir toyo kang nambah oksigen ing toyo. Ananging ngupangataken toyo ingkang dipuninggahakan ing bak toyo, sak lajegipun saking kejukan toyo ingkang lebet ing biombang, saged ngasilakan oksigen. Menika menawi nila mawi tedo ron-ronan menika wonten kata sangat keuntungunganpun. engkang tak kan sapinda dagingipun ulam nila menika langkung keset. Lajeng kaping 3 kesehatanipun nila menika ugi meningkat. Sai nilai nilai disinipun menika tambah malih nilai disinipun. Ah menika kula ginakaken tedha ulam nila mawi ron lumbu kampung menapa sayuran kale